bose no cocoke no ambek sing model piye? Kriteriane to Kriteria. maksud. Yo, nek menurutku yo siji ayu. Siji ayu. Yo ayu. Terus? Telu iki Loro ramah. sih toh. Yo loro ki ramah. Ya ramah. Ramah tapi gak celanangan. Gak celanangan. Ramah. Nah sing telu. Sing telu ki wong iki iso menyesuaikan. Gabut wong loro tok niki. Sopo to men? Heeh. Gusiran nek. Cik siram Saya siram. paling. Kak, anu yen. Krungu kabar-kabar nek bose curhat-curhat piye to piye mbek kowe ini. Curhat opo? Masalah jenjang ke depane piye Jenjang ke depan apa? rapi lah. Woi, Mas, ya tetap setiap manusia kan mesti melakoni itu semua. yo nek kuwi yo mesti tapi ndelok bose no cocoke no ambek sing model piye? Kriteriane to Kriteria. maksud. Yo, nek menurutku yo siji ayu. Siji ayu. Yo ayu. Terus? Telu ki Loro ramah. sih toh. Loro ki ramah. Ya ramah. Ramah tapi gak celanangan. Gak celanangan. Ramah. Nah sing telu. Sing telu ki wong iki iso menyesuaikan. Menyesuaikan. Nah, nomor siji kan ayu to. Ayu. Ayu atine. Iya, iya. Budi pekertine. Budi pekertine. Sing loro mang ramah. Ramah. Ramah kan nek Gusti kan nambekan masyarakat cilik kan ramah-ramah. Ramah lah, Gak peduli, gak pandang bulu. Heeh. Wis ramah. Ramah, iso menyesuaikan. Telu. Sing telu iki mang apa? Apa mu? Pandai menyesuaikan. Menyesuaikan. Ya iso menyesuaikan. Ngobekan nek Gusti umpama ya nek tamu menyesuaikan. Anda pasore sebagai Umpama tamune ngene bupati. ya kudu Piye carane menyesuaikan. nanggepi bupati ning ngarepe bupati kudu piye ngono ya. Layaknya seorang istri melayani suami lah, maksudnya iki kudu njaga nama baik dari sang suami. Iya. Nah, kalau menurut kamu? Nek menurutku yo siji tetap berpendidikan. Jelas loh nek kuwi. Nek berpendidikan tetap yo. Loro Ya ada pasar kuwi. Soalnya ada pasar sing dipandang karo masyarakat kan. Nomor telu ki apa ya? Nek delok model iki meteng ngono to? oh gak. Ngawur. Lah nek wong jenenge rabi nek gak melampaui masa-masa itu mana untuk membina rumah tangga itu butuh keturunan to Yon. Ya butuh le. Nah ya masa terima ayu tok ngerasa meneng piye? Ya iso le kok. Iya. Kan urusane ya Allah. Iya. Nek wis urusane ya Allah. Kayak padak kowe kowe. Nah, ya saiki kira-kira ki wong iki kriteriane iki sedengan kuru apa mon Oh. Nek aku, ya nek aku koyoke yo piye? Modele lemu mosok lho. lemu. Gak lemu leh. Peh mantan Biasane lemu. gak nek biasane bunyai-bunyai ngono kae wonge lemu-lemu. Sik to Yon. Jenenge delok lah ning foto-foto ngono ki. Jenenge koyo bunyai mbiyene kak kuru-kuru. Lemu gak lagi-lagi bloko. Muga wis mulya mang. Enak kuru-kuru. Ya gak patek kuru temen-temen ya sedengan lah pas. Kuwi kriteria. Ya ketinggalan ngono. Masa model ngono gak elik no model ngono kuwi. Ya ora to men. Lah Dhewe senengane sing beda ngono kae kok. lah awak dhewe trimo tompo resik kok. Lah kono kan butuh proses. Paham. Kan dari nol cilik kok mesti gede gitu. Nah, Anda kan terima angger lemu yoh ngono gak sak yoh nyoh kono. Kowe. Model nek kuru mosok kuru lah. Oh gak kuru Yon, maksudnya iki pas lho, ideal. Ideal. Oh iya. Gak kuru gak lemu ngono. Ya. Ya masuk kuwi, tapi aku kurang jek penasaran koyo piye yo. Senengane bose koyo piye? Sing mosok sing ayu koyo
bojone Habib niku. Sing irung gede. Ya wong Arab kan iya. Mosok. Heeh. Nang bayang nek wis rabi lho yon. Hak dhewe nunggone jajan. Wis mbekan ning emang wis jone ku sik. Nggih. Nggih. Lha nang Didarjo jajane lho. Sembayangno. Lihat. Lah kondo. Ngopo iki? Kencrungan Gus ngarang lagu nek wau. Ngopo iki? Ya. Niku Muha sing ngajak di wau. Iki apa iki? Niki Clip on. nggih. Copot. Nggih. Nih. Mbak sapa memang? Muha Mbah niku di wau sing ajak-ajak niku. Piye. Niki Gus. Ngapunten nggih. Heeh. Badhe tangkot kriteriane jenengan mangke nek badhe wayah Gus. Wayah. Ayo menikah. Iya, lali aku. Ngawur. Ciri khas seorang cewek, seorang wanita kalau cantik itu bukan terlihat dari skincare maupun pon ataupun biore, tetapi terlihat dari parasnya itu pun sudah cukup. Jadi kecantikan itu bukan terletak pada perawatan wajah, tapi terletak pada asli orisinilnya wajah. Berarti mboten sampe kapan pun Enggak usah sampai cantik. kapan. Dikatakan dalam suluk yang dikatakan Kanjeng Sunan Muria, Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari. Katingal mangulat mengandap katingal wadya kuru kula nek gak kleru ngono. Dadi sing dideloki Anoman niku ndeloki wong wedok wayu wonge kuru, ramping. Nah, dadi wong wedok sing ayu kuwi Sing ramping, kuru ramping. Gak kekurunan nemen keterak barat. lebat. Ideal ngoten nggih Gus. Ya, ideal. Gak kuru gak lemu. Jadi sampean nek golek calon istri ya ngono kuwi kowe. Nggih. Terus kalau hati itu pasti, terus penyesuaian itu wajib, pendidikan juga kalau bisa harus, karena era zaman sekarang itu kita itu kan negara hukum, kalau tidak berpendidikan bagaimana nanti itu harus, terus pandai menyesuaikan. Ketika awor bupati ya kudune piye, masa awor bupati katokan. Ya ndak toh. Ya intinya seperti itu, wis. Ya perempuan itu bukan terletak pada skincare ataupun bedah. Jadi kadang enek to sing skincarean sampai ora ini kuwantil didupempul sampai 5 meter. Nggih, enten. Nek sing alise dikeruk keriak ganti buntut kalau jengking. Mentupan. Enek to sing ngono kuwi. Ah, itu bukan memancing untuk kecintaan, ning tambah digu. Gila nih. Ndak ya, jadi wong ku opanane gitu loh. Jadi kita dituntut bukan untuk bergaya tapi dituntut untuk sederhana. Kesederhanaan membawa ke dalam kemesraan, kemesraan membawa dalam kasih sayang. Yo. Nah, itu Kuat. mari kita contoh, oke? Nggih, masuk. Mangan tape. Gak sido. Mambu kecut kabeh. Mambu tapi nek mambu. Ya paling ndak kita itu memilih seorang wanita itu harus dengan secara seksama tenan yo. Kowe nek golek wong wedok sampean golek calon istri itu harus secara seksama. Nggih. Paham nggih? Nggih. Mlaku-mlaku tuku-tuku. Mbak sing ayu, I love you. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru sepi